Isi mas. Pak. Ini apa? Kulteng. Nah, tak kira budi. Dari kita. Ada orang bayar. Hei, ayo mari kita tuku bensin. Masa dia cuy? Alah gampang, tenang yo. Yo. Hei, kau. Opo mas? Opo? Oh, hell. Ben bune apa anu? Sing Campuran tuh, campuran. Tuh, tulis campuran tuh. Ya sabar sih toh bos. Kayak suwemen nih. Iya sabar. Kayak nopo? sing campuran toh? Yo. Iki 35. Oke, pira? 35. Bayar tak barang ya? Waduh, ya rugi lho. Rugi apa gelem ora? Aduh, ya wis. Awet. Awetmu malah nih. Jungkir piye? Karo bolos. Ya. Finish itu. Gas base camp. Oke, gas. Kadari, Cok. Oke, siap, Dor. Pokoknya dino iki adik kudu umpen terus, Dor. Ya oke ya. Tinggalkan bojo sejenak, Dor. Gerblak. Mantep. Anu ratu, gol mah. Omben ning gentoi jan, nyampleng gratis soalnya. Nah, bojo muring wae, njaluk skincare. Ya ora mudeng iki di lauk daun apa piye, ra iso bidik. Tapi ya, dalu piye? Njaluk skincare. Ya ora mikir, sempakku nganti blodor ada sing opo. Skincare mulai serai terus. Batoke ra dopeni. Yo numpak batoke kok ayo blodor. Usah dipikir. Omben apa ya, ayo. Ayo omben terus ya. Yo. Mau omben terus. Bujur muring bae kene. Engko nyotoke rewel-rewel dijulke ciu wae. Oke. Yo itu, yo ngendi? Ya Pak Bringan ngono lho. Mana pabringan kono. Iya ora apa-apa. Wis tak nguyos sik ya. Yo. Lah omben sik kuwi. Tak omben sik. Ora ngene wah. Betor kono yo nang kene. Ora nggone amit ya, Mbah. Kebelet aku, Mbah. Nah, yo wis ora entek banyune.
Coba santai ya, Mbah. Iki ngopo nang kene? Ah, kebelet, Mbah. Ngono aku mbok kerjani kaya ngono mbok uyoi. Tak selentik ngonamu apa piye? Tak selentik apa piye? Ayo tak potong ngonamu. Ayo. Paling cot. Benar. Kenapa? Aku dikerjani. Sopo? Lah kae, Pak Ijo. Endi wong e? Lah kae, kalau delok. Ayo. Ayo parani wae. Yo. Oh, Pak Ijo tenan iki. Tak kerjani. Cara wet ngopo iki? Iki kena opo nek iki sok flash apa ngecep Ijo ku ya. Delok ibane. Telek no. Tunggalin tinggi. Lah iki lho biasa iki sing melarek ya sapa iki? Ah, gedene tak blung ngene cak. Modar kena telek. Blak, udah lokasi blak. Udah nyandi. Sasake nyandi yo. Ayo, golek akar golek angin yo. Yo. Ngakaritan ora apa-apa yo. Aku tetep mati blak. Waduh ae. Yo. Wis bojo tinggal sik. Dolan. Oke. Kat.